Alhamdulillahirabbil alamin. Wis teko, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dek Dinda nyuwun helm. Oh, lha kemana tak kon nggawa ning anu Mas, ning lemari ya. Giar sapa? Giar lha piye? Lah terus saiki mbok teri? Ya ndang diteri ya Mas, aja suwe. Wong apene ndi? Nang di-unboxing warna piye? Tak pengen tumbas online, guys. Nek online kan kok ora iso di apa Dek jajal ya. Lah nek ngono kan kena dijajal nek tumbas ning toko. Jadi ukurane barang kuwi iso pas ning sirah. Warna apa? Warna hitam oh. Lah nek terima warna hitam ngono ning rak nguri sing awae Mas Arif enak Dik. Kaya ngono kuwi ya. Lah rego piro mu tibake? 300 oh. Astagfirullahaladzim. Lah jare apa sing standar ae Bu ngono. Nanti teri ya. Lah ya wong yo mang tak omongi nggone dompet ki lho aku ngono e. Mereke apa Dik iki? Lah jare pengen golek sing standar sing 150 ngono ae. Apa mereke ngene kuwi. Ndi? Lah ya gak apa kuwi? Arglos. Hah? Karglos. Karglos. Iya, ya sesuk ya langsung dinggo. Tapi mbok parkir kan aman ya dinungan nek sing nunggoni. Lah nggih rek, pokoke ya karo tukang parkir rek, Pak, apa Mas, niki kalih titip helm nggih, ngono nek ning joke ora muat. Mosok jokem iki gak muat helm, Dik. Lha kuwi Dik enek embel-embele ning pipi ki apa? Heh? Ki lho Dik, ombumen sing ki lho. Ini gini model anyar berarti. Ngono. Ya tuku helm kok duwike kurang. Lah jerene ape tumbas rego-rego 150, engko Dik 200 ya wis ya. Wong sing gladre ya bapak. Ning Dok, kowe kemang rek. Kowe mang tak omongi Din, dhuwit iki kanggo mbok gak kanggo tak kon nggowo, kowe ya ndablek. Untung iso petuk kancane Pak Su nyileh dhisik iki, guys. Langsung diteri dhuwite. Kaya untung petuk wong kene. Diterno wis duwe anu gak penak. Regane pinten Dik? 300 pas oh. Wis kuwi sing tabunganem ki wis diben sing 200 kuwi. Iki anu kuwi tabung ning sekolahan sing 200. Sing wis tumbasno ayah, ndekne kan ayah wis entuk rezeki. Sepatune kok tak bayarane. Sesuk tekane. Lah ya sesuk kan nek ibu maksudnya cek ning baon, sesuk kan rencana dhewe iki ngabuk ya guys ning gone anak lanang. Ngabuk ning baone Mbah Pomo kono Mindoni, ngabuk jagung. Sesuk nek pakete teko engko tante tak omongane. Engko dhuwit tak tinggale tante nek aku urung balik. Tak omongane wonge. Nang anu di lha nek mbok coplok kuwi nganune. Sing iki lho, kacane ngarepe. Iki gak sing nggo nek udan ngono piye, Dik? Ngen aman sing cilik. Dik mbok coplok. Nek nggone Dik Dian ki apa Din mereke yo ngene iki? Kargos tapi hijab. Tapi sing hijab. Lah kowe nek gak tuku sing hijab 380. Sing hijab malah 380. Lah ning gone Dik Dian kae cek 350 ya. Mangak takon warna ngono ku lho Dik apa merah hati ngono ki apik Jeneng dinggo. Lah kuwi gak yo persis sing awe Mas Ari iki yo ngono kuwi, Din.
sing tak nggo kae. Ya ireng warna ngono kuwi, Dik. Ya moh le. Kok sing ya sing dieno Mas Arya kae. Ngono tak nggo kuwi nek nenti-nenti ya tak nggo kok. Dadi ayah abang, kok ireng aku ya ireng. Kuwi aku nganggo wis ngejes sing nggone kok ngene Mas Arya. Gak iso. Klodonen. Ya disetel dipasno janggut kok iso. Setel pasno janggut. Lah tak ora usah wong sore mau wis beratus kok. Emang mandi gak jam 3 mang ya, Dik? Lah nggih, Dik. Ora usah mandi lah adem kok ngene wong awakku lho ora penak. Aku mang sakjane kan dijak ya, guys, wong telu apa ngono. Nggo paksu nggo motor dhewe karo Dinda aku sepeda motor dhewe ngono. Tapi awakku ki hawane kuwi pating greges, pating perkinting adem panas. Cuacane lah yo adem, silir-silir ngono, guys. Bar udan, aku gak melok wis nang mangkat dhewe nduk karo ayah. Dipasno ngene lho, Dik, janggut. Maksudnya setel neh kuwi. Ora penak. Milih kok ya warna ireng ya, Din. Aku rek gak seneng ya, Din, jero ngono. Lah jirene mang komah ki ngene. Golek sing standar nggih, Bu. Wong helm apik ya ngono kae wedine ilang ngono karepe iki. Lah piye sapa mau sing ngomong rek gak tau ngomong ngono. Lah sing ngomong ngene Mbak Ana ilang kuwi warna pink. Lho, ilang ngene Mbak Ana kok gak yo ngene Mbak Ana gak malah INK. Malah disikat wong ning rumah sakit no kok. Dinggo niliki sapa kae? Mas Agus niliki sapa kae yo jamane lho parkir kok yo disikat wong dikekne motor. Enak. Lha kok nek cara mono nganu mbok candalo spion apa mbok kene endi, Din? Ning jero jog gak sedeng. Nek motor parkir kuwi enek pagere berarti anggere bareng anu pagere ditutup ngono. Kene pager. Lah jerene enek piye? Oh, alah nek pas les. Lah nek tukang parkir iki diomongi Mas kalih titip helme nggih ngono. Apa helme mbok titipno Mase kuwi, mbok kek jero, gasah mbok kek ning motor. Nek wedi ilang. Tangan-tangan saiki mari do jahil kuwi lho. Mangkane cah sekolah do dikon nggawe helm do males iki ngono kuwi, guys. Helm regane larang-larang terus tangane do jahil. Dek angil men ngono, Din. Sopo ora iki? Apa rek kocone rek mereke Inowak apa, Din? Asline? Lah ya ngono sabar. Ngono ayah tarepe entuk rezeki ngene ya ditukokno ngene kok, Dik. SNI. Iki berarti sing asli ngono. Nah, ngene iki nek engko nek diparkir ngedi ngono wong Dik mikir piye ngono kuwi aku ki. Kok larang-larang. Iya cek ngene no. Lah. Dek wis buset-buset ngene Din kocone, Din. Iki. Kok tak nggo ya muat iki. Injak ngene kok Inowak iki. Lho kok iso. Lah iya. Injak. Lho ki mangki ya tak telepon. Ayah ya tak telepon, gak kena. Ayah datane ya ora dikakno, anggitku takon karo syuting ning kono ki. Ayah mesti nek ke omah iki lali, data iki gak dikakno nek ning jaba. Ditelepon iki mau manggil tok. Wis ayem. Sepatune sesuk wis teko, helme wis. Terus engko wis nabung. Terus apa neh? Wis tak turuti.
Kok tanganem bule iki piye? Tangane rek dadi bule iki tak bakarno klethong. Klethong sapi iki lho tombo Din, tombo ngono kuwi Din. Lho nek ape turu terus angge dinggo ndak ngene diurut-urutno kaya tepung rek. Lah timbang bule niki. Bule iki apa? Bule paling blentong. Ya kono iki bule kok ngono. Nggih. Banyune iya lek pri cilek apa sing endri-endri ngono kon ngilangi gowo. Nggih. Lah nek maten lha nek aku teko kono nek persiapan guys. Persiapan wong-wong yo delingne. Nggih. Ya biasane napa nganu Mas sampean telepon ae. Lah kok teng aku teko kono wis juga enek wonge. Apa cek do ngono. Persiapan mbon. Kayak pas kaki. Arep ngabuk, guys. Pas kaki ndak? Ya iki. Jere iso Mas motore teko kono. Tapi metu ngene Pak Detris. Metu kulon lah sing bloke sing etan kae anu rek ambrol mung iso. Ini Pak Detris aku panggah medun kok. Dek, Ibu mangkat loh, Dek. Bontote. Menika iki. Bontot iki lengkap iki, guys. Sego jagung. Enek, sego beras enek. Terus sayure lompong. Blendrang lompong iki. Lompong lombok karo iwak asin. Sayur. Wis mantap. Oh iya. Mbake kene yo panggah nggowo lah ya. Aku itu tetep nggowo Mas ngetan ning kene iki nggowo terus aku iki. Ya sing endrik kan legan ora nggoncekno kon nggo banyu. Banyune biasane dituku ning ndi ae? Biasane yen ning gone Mas Agus Mendring kuwi arek Mas nek nyangking yo kono Dik. Kan edak omahe Endrik kuwi. Lek prilah yang ngliwati. Sarung tangan iki wis ning ngono ta. Ayo bak cilik ning kono. Dek untuk mangkat lho. Sego pecel ning meja. Jajan. Pak lone-lone lho nggih. Sak mulut mandek nang 12. Wes ya guys, aku tak angkat dhisik. Kayak kono ya, gak sing omah kulon kono. Terpaksa yo jalan kaki, guys. Jere lek jan dogle montore gak iso teko kono soalnya motorku motor Beat. Ndek iki nek dijolo wae Agus kae yo, Mas. Walah, mbaten ngeterno sekolah ke lho, guys. Apa tadi? Apa ngabuk? Lah kowe ndek nyak yo ngabuk. Apa sapa? Lah rek duwe reko-reko sak mbok pondong ning anu barang. Lah ndak empot iki kowe kelene aku. Gek story Mbak Sus rek. Ayo ngenaan nang kene ora loro. Lah iya. Ngene semena. Sake piye modele? Halah. Pocok ada dipotong, kene dikai tengah dipotong nggo ada ndase, pojok kene pojok nggo ada tangan. Sak loro berarti? Siji tok lah. Sak siji tok. Terus sing kene disoerko. Lah ya ketoke kok enak ngono lho. Motorku tak tinggal tak kene. Lah iya. Ora loro bangkean kene. Lha ya mbah iki mang mulah nggo bak. Mare yo ora carane yo.
Urung gawe. Lho, Mbah Pomoyo ditinggal. Kayak engko ben digolek jan ae lek. Ya. Ora iso, motorku bit malah. Lah iya, odok mlaku lah ya. Laku anu. Tukene apa kulon kae? Kulon broke kene kentir. Lah ya maksudnya jane gak tukene tapi penak tukono. Iya. Ya wis aku tak Iya, cek. heeh. Lan juga layar bareng nang boklore. Iya, hampiri. Ngomong tunggu motor beli. Iki gawe ya Pak ya. Ora sambok dicuk dikek ning ngarep nek wis. Iki lho kok itu. Mampir dhisik. Apa? Alah, yo yo. Ini 10.000. Lah kok lek jan nggo banyu barang lek. Lek cek tak gawe tas barang iso ora? Oh, gak iso. Iya lek pri banyune lek pri. Nyara. Iya miring ngene lho. Lho, delek anu. Cara ngubit gak kena ya lek. Iki koyo wong ora nggon sek. Dituntun bae ya iso lah. Anu, lah kok nek Oh, lah ngene kan lor kali. lho. Iya Mas, ngono mbok gawa, aku tak mlaku lah. Iya. Iya ndang ah. Ngene awan kan kena yo. Heeh. Ya wis tak patek. Tak patek lipat tenan aku tak mlaku lah. Pak Su malah baleni motor rene. Untuk separuh kan gak patek kesel ngene guys nek mulih. Nek mantuk kan gak patek limpet nek awan kan wis trenceng. Baleni nek ora ketang kok untuk separuh ditinggal ning nggon. Ngembane sapa kono. Mbah Pomoyo bisik. Iso apa ora Pak Su kae lek? Mangsang. Aku ora omong ke mangsang masalahe. Lah lek man mangatuk gawa lah ngono iki. Oh. Wong dek iki atuk man ijol motore Agus atuk man yo jas. Mangsang guys kayak motore. Wong golek man ku mang marahi anggere TP mlaku ae malah ya trimo sak itik kuwi tok sing elek iki. Tapi wong jenenge motor beat. Ora koyo motor protolan. Iso ya ngene gonceng. Sepatu mbok coplok. Sepatu. Aku gonceng iso. Oh ya. Apa? Besar. Sandal? Bisa toh? Wong njunggu mari mbok tinggal nang kono nang. Ini. Aku butuh nek aku serono kae teman dijono ngono to. Wah, awan bro. Iya nek awan yo ora, esuk yo ini kita raya meter-meter. Sing elek iki termo aku mesti mang tok rek.
beda mbek sing motore rotolan iki jerantal. Iki medun ki aku. Ora iso yo. Awas. Lunyu. Yo karo digas ora nguruk gas yo aku teh Mas. Gas. Wes iso iki ngoncak. Wes terpaksa ditinggal ning kene, guys. Gak iso ronone. Malah mangatuk men aku lah ya. Kok gugulek eman mang piye? Mang wis domlek jan dogle ora ngarah iso montorem teko kono. Nyaruk-nyaruk. Sedang kena urat. Lah ya malah limpah anggur. Awas lho. Awas. Ayo. Wes kono ae ra wis Wes kono ae. Adoh meneh Mas. Wis untuk separuh, guys. Kira kurang separuh. Astagfirullahaladzim. Lah koyo ngene. Kon iso dalan kok ngene. Wong sing nggo motor protolan ngerti pake. Polahe kok ngene iki lho. Ya Allah. Ini kok jere Mas Arif iso deh engko nek tekan bruk sampean mudhun jumbunceng ngono alah. Iki lho kaya dienggo gopak celeng tipake kok ngene. Mana iso. Tiwas kesel perkara obat tapi nang motor. Banjir iki jan tenan gede tenan ndeknan iki. Wah, gedang-gedang sampai do rubuh kabeh kok ngene. Sampai tekan kene iki banjir ya Allah. Tipake mepes kabeh. Ya Allah. Lah broke kaya ngene mosok ya wani Pak Sutrem alah yo. Ngene iki ngusung ngabuk lho Dik yo do wani ya Allah Gusti. Astagfirullahaladzim, gini kok dunggu wabuk rongsak kok yuk. Lah yo lek kam polahe kaya apa? Lah ini aku digoncengno ndak yo wani lah ini iki. Polahe ya Allah Gusti. Tapete golek rezeki yo, guys. Mbah piye dalane yo. Panggah ditempuh kaya ngene, piye iki lunyu, miring. Wani apa ora iki mlaku iki. Jegurnya malah babar pisan Pak Surik suwe men. Walah, Mas Ajis kan usul we. Ndak iso, alah. Alah, ndak iso bocah kae.
Alah lah kae omongi ya, ora iso ya. Lah ora iso kae engko. Wong kuwi dalan sing ngarepem ki lho kaya ngono kok. Ora iso montore teko kene. Iso apa ora kae? Bayi yo apa ki jere. Lah iki apa ya wani metu kene iki kok. Alah. Ya ngono kok. Malah limpek nyuruhi motor. Lah kalau sing ngarepe kuwi apa ya iso? Tak iki. Lah iya, sik aku piye iki aku ora wani lho. Iki berangkang gore syuting. Iya. Ndang anu dhewe kok nuntun kok bawa. Lambemu kok ora wedi apa piye kok iso. Anu Kemah. Ulah ini guys. Oh, kayak bocah kayak. Broke ndi Alah, motor siapa? mbok gorene iki. Umat Mas. Lah Ayo. Kamang piye bocah Kamang? Lah metu bablas ngidul kuwi ya metu ngene badam. Lah iki piye iki? Kowe metu ngisor kono lho. Kandhane metu ngisor kono kok tambar. Alah, gak iso, Mas. Alah, mbah. Piye, Mas? Cek ra dilanting iki cek yo. Cekelan bah. Alah, mboten. Metu bablas lho Mas nek mbok nyabang. Broke kene ilang, Mas. Ilang. Iki tipakane sing galur-galur emang. Alah wong Mas Adi iki wong kendel kok. So, Oh, alah banget ten Gusti. Wes Mas. Oh, temen kok. Oh, alah. Ndek iki jare ora enak lho dino ki waktu montok. waduh gabuk telu kok ya gutak aku nek mata. Lah iya gabuk telu loro kok ya domban. Ya. Wis apa urung ki? Tanganku nyekel lirik. Alah lah kayak tiwas loro kabeh kayak engko wayahe terus.